Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Gini Keluarga Sederhana. Ya alhamdulillah pemirsa, Mae karo Lek Mis pesen paketan ning TikTok pemirsa, ternyata sudah datang wis teko pemirsa yuk. Iki karek nunggu Lek Mis. Lek Mis. Oke, dirantos kedap nggih Mas. Nggih. Iki pemirsa, iki pakete. Satu dua, siji. Oh ning Shopee, TikTok Shopee pemirsa. Wis iku ditunggu. Ngenteni Lek Mis. Soale Lek Mis ya pesen. Loh. Ini pemirsa. Tunggu sebentar. Aku Lek tak dikei bapak Abe. Yo. Tapi gak sedep. Gak sedep, Lek. Gak sedep terah. Gak tak bacem, aku tak goreng biasa. Ini kelane bumbune dibacem. Nah, iki. Pinten, Mas? 134. Duh, kok 1000 sih tak gawa ora. Gara-gara buru-buru iki lho ya. Aduh. Pripun? Mbot anu blasteran, Mas. Purun jenengan. Nek purun monggo jenengan beto. Kancange urip enten. Hah? Diliarke mawon. Iya. Nggih. Nten niku liar kok. Lah, Monggo purun kacang godhog kaleng rantos. nek makme pripun? Niku napa? Kula sakniki terserah riyen tak tumbaske. Sakniki nggih ngawak. Tempe, sekul, sayur napa mawon purun. Niku blasteran. Enten 3, sing setunggal warnane abu-abu. Sing kalih niku kuning. Niku sing ageng ibuke dan. Oh boten kok. Tapi enten sing setunggal boten asal dipendhet kalih yogane kula. Sing jaler. Kan enten 3. Nggih ngeten niku warnane tapi sing jaler. Sing lanang. Ya niku. Dukun niku lanang apa cewek? Nek sing abu-abu cewek ketingale. Tenggriya. Nek purun monggo kersane kula malah kalong. Iki nek enten tak mriki ae. Oh nggih. Celak piye griyane jenengan? Kulo gadung. Oh, gadune pundi? Kulo Bendo. Pak Lurah. Napane Pak Lurah? Dengan Pak Lurah. Ngajenge? Sortawur ibu. Mboten susuk. Oh, alah sor tower. Oh, nggih. Mas, monggo Mas niku kacange dibeto mawon. Heeh. Motore gak montore mripane. Enggak nggonku biru iki putih polos. Sini gak ngono iki. Iya, apa iki lele iki anu kok. Apa iki? Ngenali kulo. Mboten nek yogane kula nggih apal. Kulone ndak apal ya, Mas. Kulo Sah. mriki ben. Lah nggih. Kula ngertose nggih biasa. Rasane ya wong Jenengan aduk, mriki, Pak Rumas kula tiyang tebe. Nek Andi Aduk soalnya kayak tower. Toh. Ini masalah niku. aduk ora padha. Walah wingi musala. Nggih. Mau dangu Mas jenengan dados ngeten iki. Mau dangu. Hampir setahun kan. Soalnya biasane kan sing dhuwur cilik niku saderenge jenengan lho nggih. Enten malih remu pokoke ping 3 niki lho. Nek anune kula maksude nek kula pas pesen ngeten iki. Oh berarti sertawan. Monggo Mas niku lho dibeto mawon. Nggih tak pendheke. Nah, iki langsung di unboxing. Padha ora rupane kangelan ya. Kangelan. Tutupe anu nggih. Tutupe katum ya. Ora padha ilmune. Maune tutupe apa?
aluminium iki kayane tutupe. Sik. Tek atome yo. Tutupe tek ora padha. Enggak, Lek. Hah? Sik. Sik engko wekku geni tak bukake. Jajal. Iki besone. Iso anu iki. Iso benekne apa ora sih? Iso, engko lak iso enek tutoriale. Iki bane. Ayo guys, di unboxing guys. Aja sing iki. Padha lek tetep pau. Yo ngene iki. Iya lek wong Biasa. anu. Ya wis Ora dah. padha ngene Wis dah iki, buka ora kabeh padha ngene sing iki. reno neh, engko mundak kuwi. Silahkan di unboxing dulu. Sampai neguting, sik. Tower kuwi lho, tower Andi kenal lek tapi. Yo iya ada tak meniki yo kenal Wong iki tidak mesti. Pelan-pelan tangane nek lara, alon-alon. Lah Sarah. Engko lak gak kandelen. Seriati parangan sih. Wong iki murah mak 40 piro. Murah? Lah jute kuwi, Iki larang berarti ta iki. jute kok di Mayanti iki yo ngene iki online ngene iki. Klarangan. Piro jerene ndek? 40 piro nih. 42, 43. Mosok iki nek iki gak ro jawane lek tukang ongkir iki gak ro jawane. Iki kan mok trimo. Tapi Coba. dhewe ora ya Iya. aja angger lho ya kok ndak koyo bonem kae. Kan ngene kan Jute regane yo enek ora. dhewe aku. Hmm. Kayak bonem lastri kan Bedone. kayak iki aku iki aluminium. Adae kena nggo anu lek aja mbok suwek lang. Apa? Wadane carane nek bar dilebokno. Wadah dek ning plastik enak ya. Ini lho say. Lah kualik ki. Nek buka kualik ke. Jenenge. Treng. Iki celakane tutupe kenek. Padha lek wong sak merek kok iso. Wis nang milih ndi? Buka nang jero ne. Biar tahu Iso menekno isinya. ora iki? Iso engko ambek Andi. Dreng iki lho guys. Carane guys. Ki nek bane. Iso lek. Oh dilanjut. Dane tunggu ngene. Iki engko dienggo ning isore. Iki lho, kuwi kok kan Iki. anu, heeh. Ngene sapa mongko ngene lek. Engko lak iso. Iki lho. Ning kene engko ki ning kene. Piye ya? Apa iki ya? Iya lek ketoke lek. Heeh. Pinggirane. Ngene lek. Nggo tutup ben rapat. Wis engko kon Andi engko sama Mas Andi masih nyuci baju, guys. Yo, kok kuwi terus dipenek. Ok. Yo iki ketoke. Iya. Iya. Iya, tapi sing dawa kuwi dipasang sik dilebokno ning kene. Ku lho putih-putih. Dipasang. Iya. Nang jajal pasang alon-alon. Lah iso aku. Percobaan ku gak iso kan iso dilepas lagi. Kuwi nek obeng bareng. Kuwi peso. Obeng, nek obeng. Ndang jajal lek, gak apa-apa. Sapa ora sih? Engko kan kena dicoplok neh lek. Iki digeser iki ben gak kuwi engko. Lah, Di lompok nyentel. Parut aku. nyentel renor. Hah? Parut aku sing. Parut apa? Parut mesin. Oh, ya engko nek ndek dhuwit lah gentine. Golek neh online. Mesin promo. Heeh. Ku kenceng ya piro 200. Larang lek terah nek anu. Lah saiki iki penak ngene iki lek terah. Diterno gak niderono. Heeh. Enak bau telek. Nah, iki pemirsa, iki pesonya ada 4 macem. Wah, landep lek. Iki dicoplok. Iya, iki yang ngene to, lek. Ser. Ini lho. Madhep e. Dek buntu ngenane. Gedhe yo, lek. Adek buntu ngenane. Buntu iki piye, Bos? Sik Kenane. iki lho enek iki lho. Ya sing kok jajal ambek Andi. Gak mudeng no. Kok ora diapak-apakno mandak wong gaduh engko didudono.
Masih. Mangsane kangen meneh awis. Ora ora ndekne lah Lek. Mudeng. Gak ero, tapi kan kuroh kok anune. Iki pemirsa yo. Ternyata iki mangi pemirsa kan di unboxing to karo Lekmes dibukai ternyata paketnya nganu pemirsa lho tutupe growing iki lho mbah dibreki saking akeh paling pemirsa jadi ki mang ya sedikit kecewa ya pemirsa lho urung dipasang urung apa wis cuwil jadi ki mang mae kondo karo Lekmes jajal ki engko diakali Lek dikei lem Alteco berhubung Mas Andi ubah-ubah urung bali pake yo ngarit urung muleh iki nganu tak suruh menunggu tak kon ngrantos pemirsa yo engko coba dilem Alteco soalnya cuwilane kan ono mae kan duwe leme pemirsa yo dadine ben gak goweng kaya ngono nek sing wae mak iki mang alhamdulillah kok gak cuwil pemirsa mae ngomong karo Lekmes kaya ngene Lekmes ndang milih sik Lekmes aku muni ngono to iki loro sampean ndang milih sik aku ngurilah ngono delalah Lekmes wis milih ternyata yo buka gak salahe mae yo pemirsa soalnya kan mae wis ngakon milih dhisik dekne wis milih ternyata sing dipilih dekne kuwi mau cuwil kaya ngono dadi yo wis intine ya wis bagiane lah kaya ngono ya pemirsa lah mae guri-guri wis iki nek wae mae aman pemirsa gak cuwil tapi ya wis engko tergantung nek saupama dipasang kena ya alhamdulillah engko nek gak kena saupama Lekmes njaluk tukeran tutupe ya ora apa-apa soalnya ya padha atome cuma cuwil sithik kaya ngono iya pemirsa wis ditunggu kingko pemirsa masange blender iki pemirsa Mas Andi lagi mulai ubah-ubah setahun dinteni Lekmes ngatek meruntus kabeh lho engko bagi tugas Pak kon masang sing sempal kuwi lho nganggo lem Alteco Anu yo ora apa-apa ndak ngarah. nggo timbang enek kok Lek Ndak bisa kantel. iso nganggo lem Alteco iso engko iso lagi ngene kok bingung kabeh apa sikile male Masih fokus gitu. fokus terus mbok unggahno meja Dipenake ngono anu gak sopan ya Lek apa aku dhewe mangan tak unggahno. oh diajangi pemirsa los gak apa-apa iki lho Aku ki mangan ning ngene wong lah kudu munggah. baute pas ya padha mengoke walah kene mang dikek dhuwure sing mentol tek lah kebolongane telu iki tek mok mentol loro Oh anune digateki ngono. iya Lek kuwi kan atom aja mbok buak lho Di konokane disimpen iki kok tak anakna Mbah tak timbangno kok manjuk 5 apa 3 Mbah oh kandhane 5 kok Sandi. Heh? Ya Allah, kamu ketekan kan sing ngene mang. ning guri wong ora iso rek ngenteni Andi nek Mbah gak mudhun bolongane ning gurine Kemana neng Tegal mek apa, Mbah? Oh, Lombok. Iya. Ngene lek simi. Mene iso gak ngono. Iya, sakjane nek Mbok nyambel.
Iya orang bebas Jere arek murah ya, Mbah? murah orang duit ternyata. Iya. Arek 8.000 jere ya, Lek. Karo aku dicek paling 11 kae. Suwe aku ora. Jere ndek apa nih, Lek Jamila? Oh, ora pasang. Ih, wis apik, Lek. Dadi deh. Ayo ndang blinder daging. Piye, Mbah? Kangenan piye? Nek urung kelataran diembere coplok. Tutupe lho iki. Nek tutupe, Mbah? Iya kuwi tutupe. Heeh. Wong iki diblek anu dingenekane nganggo mur iki. Ora dilem iki. Baut, Mbah. Baut. Tutupe sing pinggiran iki lho. Iki lho sing cuwil kuwi lho. Kok nek Mbah dilakban. Ya kudune dilem Alteco. Paling ya ora apa-apa, ora masalah. Gak apa-apa. Ya jek trep kok. Kuwi lho. Jek trep. Lah, iki lho. Iki lho. Anyar iki lho saiki. Oh, yo gak ngaruh iku. Karo ketoke. Gak ngaruh terah-terep. Iki lho ndang lem Pak, nggoe mana timbangan nek lem Alteco kok. Cang ndi? Iki. Iso yo. Andani kok. Soalnya lagi tuku dek sore leme. Lagi anu prepel. Sore. Mang, iki mah lagi ade. Oh gak, kowe tuku 6 lem gak dek sore sing kowe dadan motor lah. Sore ya. Oh. Nek paketane lagi teko paketane. Iya. Pakai blujet teh. Kurire sing gladrah. Kurir kan kareng ngeterno. Loh, lah nek dibrek-brekno, Mbah? Akeh jengkol 5. Menawa lha jute cuwel tek, mok loro tek. Durga loro tok iki mang. Maune kok konone menawa wis akeh. Ojute cuwil. Nek kurire gak ero, cuma kan ditumpuk-tumpuk tetep kuwi ya, Mbah. Loro. Di. Di sing di. Iki mang ning jaba. Iki nggo kene. Ih, ngene sik iya bener. Iki dienggo kene, ngene lho. Ngene. Terus iki baute kok ngisor. Ndang salen noh, Nduk. Iso ora? Masa kalah karo Andi. Iki lho ceblok, otok mono kecer pas anem. Nah, sabunnya. Ini apa sing jabane? Ada kotak betul. Tapi Gak jero. Oh, Coba. oh. kan ya bener. Sebenarnya aku belum. Kira-kira warna apa ya? Tekan Jokowi. Spray. Dibuka sama Lala. Iya. Emang kok Lala gue? Apa nanti? Namanya Lala. Yang Ndang salin toh, Nduk. Aku kan sadar mesti. Tapi saya gawe seruan. Gak iset tuh, Ya Allah, wi kayak nek mak sekarep kok wi gelas mak iki dienggo ngombe itu. Iki gak tak cemplungin. Iki lho nek dikandani bantah ae. Mungkin ini. Gak tau Kang. Oh iya. Iya. Seru. Iya. Sip. Ini ngisor karate. Bedok ya wisan. Ben gak lurut. Lah. Nek gak keter ngepasno sing kipire ngono. Bandernya tak gaudi ya. Rung trep nah. Terus. Sisae coke.
Yang kau pun juga ada ini. Cekali ke tangan itu. Aku juga ada. Kaya aku mang lho wates pinggir iki. Wes nih. Lah, Kan aku beli. Gaman sempal kayu kok malah. saya melurut terus Selama ini itu saya warna abu-abu ini. Mereka walu tetean, bingung. Anu begitu nomor tangane. Lah wong awakmu lho ra mbok blesno tenanan, kowe nggih man ngeblesno tenanan kok. Lah, wis soke genten. Coleh. Duwi ndang salin. Ndang salin. Tak salin kecil. Kuwi rusak. Apa? Kia. Wis. Salin aku dulu. Ini kok. Wih, mucul neh ora ndang mbok kowe. Ucul siji, ucul loro. Iki jek kurang trep lho. Kurang ambles. Lah, wis. Lah ngono kan gak. Iya, Masuk orang bayu. kandhane kok. Kemana sih ndi? Ini ora. Bener. Kok sing anu diblusukno. Wis bener.